kembali nggih pemirsa. Apa jenenge? Dijaluk tulung ketemu ibu ning gene Rima. Ya, engko kan diterus karo mak ngatini. Sediluk lho. Engko awakmu kan urung pernah ketemu Rima. Engko ning kontainer, raketan pirang menit ngono. Wis to gak apa-apa, Dok. Engko ambek mboke. Engko kan iso ditumbasno ibu bakso. Iya, betul. Sing penting iki silaturahmi to. Ora usah dimungsik yo, aman wis to. Wong sering kutul nek rono-rono selalu apa numbasno jajan numbasno makmu. Gak apa-apa, Nduk, Pak. Wis to. Ngono dadi engko men awakmu entuk durasi ngono ya. Ngenteni Matin kula Nduk bar. Enak, Nduk, gak apa-apa. Isuk mang lho Nduk subuh aku ditelepon Matin, Bu Yuni nyun tulung. Tapi pilih lho Nduk sing gurine angklung, nek gak angklung gak iso lho, Nduk. Sing wingkinge angklung ngono. Iya, pokoknya nggo acara lah, Nduk. Lah iki sing gurine angklung, nek gak angklung gak. Kena apa mak ngatine ngerti, soalnya kemarin aku ya pernah cerita pas dulu dia kae. Matin, jenengan pinten 100? 100. Mbah, Nduk, saknene. Mari dekane bar dijoli, Nduk. Bar dijoli wong gadu donan. Iga nek ngene iki mbok gak, Nduk, Pak. Nah, pemirsa, jenengan masih ingat uang yang seperti ini toh? Ini zamane aku isih SMA. Walah iki ndek biyen iki. Terus ngeten iki nggih. 9 10. Ini iki ya kadang digoleki. Oh, ngene iki. Minta tolong Repa. Iki lho, Nduk. Iki. 4 Mak Tini pemirsa yang mencari, kalau ndak ada 100 ya 50 saja mboten napa-napa. Terus nanti kontennya dilanjut nanti nggih nek Mak Tin sudah selesai masak. Delok kas teko Nduk seriku teh. 9 10 sak wontene nggih Mak Tin nggih, entene 50 napa? 100. Kenapa enak kudu angklung kan gambare wong iki kan ya apik ya, Mak. Ya gak ora Nduk, ketentuane angklung kok. Mungkin ngenek menurutku ya Nduk ben padha seragam Nduk. Maksudnya nek gurine angklung kan kabeh padha angklung kabeh. Ngono nek ora ditentukan kan kok wedine beda. Gak Tapi duit iki gak wis ditarik bank e. wis ora enek Nduk jarang. Aku jarang nemokno. Saikine sing enek kuwi gurine sing gambare orang. Ya. Lah ngene iki lho sing saiki enek ngene iki, sing gambar orang. Mbok ijek beredar mbah ora? Maksudnya nek beredare ijek, mbok ijek diproduksi mbah ora? Mak niku lho repat angklet, Mak. Kenapa harus belakangnya yang angklung, Mak? Kenapa tidak yang lainnya apa tidak bisa, ngaten? Gak bisa dari perguruan. Oh, ngono, Nduk. Jauh. Harus angklung, ya. Angklung enggak. Kalau Maksudnya memang wis ditentukan niki, ngoten lho. Harus sama mungkin saya, Nduk. 3 Lho iki lak orang ya, Nduk. Mboten niki. 4 5 Aku saiki yo goleki sing gurine angklunge wangel lho. Halo, Bos. Wis sarapan? Oh, tiba sampe tak jak tumbas soto apa pe bakso Bos? Aku kok pengen Es campur ae. Es ae. es jeruk. Iya. 5 6 7 Pitu. paling 80 Campur paling. ae buat campur. Es campur. Oh, Hmm. loro, Oke. Campur. Jenengan hitung dulu loh, Mak. 6 lah. 7 8 9 10 bukan 11. Mak iki nek ora ndupa ora. tambah iki lah nek ngono nek 11. Matur nuwun, Mak. Nggih, Nggih sami-sami, Mak. Wis ngene, Nduk. Niki iki cacah ngoten niku nglumpukno, Mbak. Niki lho Mas Dimas entuk kondi ya. Nggih, Mbak, tak ijlane yo tak buat sih. Oh, berarti menawa Mbak Indah nggih HP bareng yo ki paling. Nggih. Cuma Mbak Indah kan diam-diam, privat ngoten niku privat tok Mak nggih.
Mbak. Bilang apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah, makasih Mak Tin. Esuk-esuk wis di anakno sambel. Ibu mang, ibu kotas. Kula nggih Mak niki mengke cacah ngoten niku cilik-cilik. Mbak Yun aku duwe angklung ijoli ngoten. Sing ajeng tinggi jajan ngoten niku tenggene Mbak Lina. 50 repes pemirsa. Ndek piye nenek gambar selawe bareng Rp5 kacer, 50 kacer. Dalem Mama? Oh, masa bingung kolektor. Mungkin duwe akeh, Mak. Niki lho sing lagi digoleki ngeten niki lho, wong-wong ngono kae sing rame teng kene tok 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 tok. Niku ajeng dibeli Mbak Ida. Dalem boten. Sama iki apa tak hitung kekayaannya biro Mak. Enek-enek kok Mbak. Sing angklung. Empun boten enten, Mak. Niki apa kayaknya wis ditarik. Empun ditarik. Oh iya ki Mbak Indah yo ngumpulnone yo angklung e. Sing iki nggone Mbak Indah pemirsa yo sing iki. Lah nggih Mak, bocah ki ning ndi Dik Mang bar dolanan plendung-plendungan rek. Walah ngetutno Matin. Kinara dolan nggone Mbah Dames karo Mbak Lina. Digoleki Popong. Dereng ngene Ce. Mbak aku dadi gak semangat Mbak nek dolani ora nek Kinara. Jadi yo dolani aku leh Pong mah. Aku ki semangatku dolani Kinara. Nek dolani Mbak Indah gak semangat ya Tan ya. Beda niki. Nggih, beda nih ae. Lho Mak Besti nek gak mbok kancani ki piye le Tun? Udah di sini aja. Ngoten Rek Manes. Enggak ya enggak, tapi nek atine pas bolong ya nggih. Wah, alah kok yo mok sitok pet disambel. Nembe murah, Mak. Ndek wingi tanggane kula napa kulakane sak-sak. Uleren iki. Godhonge pangane uler. Oh, walang, maaf walang. Iki lho walange pemirsa teng. Oh, iki lho walange iki 1 2 3 4 lho iki 4. Dipangani walang. Nek akeh kuah-kuah tak goreng. Nggih, Mak. Sayur. Mbak Intan. Ambil Dek, tolong Dek. Mama ambilin Dek. Nah, Udah. tangannya tangan sing bagus tangan sing kanan loh. Kabeh tangan bagus. Ini tangan kanan, itu tangan kiri. Tangan kanan. Ngeten iki jane tanduri napa nggih Mak ben ketok ijo ngoten. Sawi, tapi ketingale nek nganunan Mak. Napa Mak? Nggih, lemahe niku lho Mak, ketoke sing perlu dianu niki lemahe Mak. Ditanduri napa ya baceken modele kok iki. Wayahe nggih vitamine napa nek ngarani ngeten niki vitamine lemah ketingale kok. Lah niki tukulan Lombok Mak, teng Prenjak Mak. Nggih niki lho. Lho niki. Tukul Mak. Oh, enten Lombok saler. Kemangi. Kaktus. Sing subur nggih iki tok. Mau ke tempate Rima nggih pemirsa. Nganterke laundryan. Nggih Mak kula lah mendhet barange Intan. HP napa terus teng lebet e. Oke. Selimutnya mah mbok gawa ya, Dok? Selimutnya bukan. Iki wes Dok, wes ki lho, wes kok. Wes gawa. Oke. Oh, lah kayak para erono Sri Kutil. Niku lho, Mak. Nggih medhet MBG. Pengantin kene Mas Mandor lho. Usia dulu pun prepare. Saya dok Mantap. Ini kemana ini? Kapuan, Dok. Kapuan. Gone kuwi lho, Dok, kereta api kuwi lho. Rono sithik srit terus minggo. Oh, enten anu, Mak, enten kikil, oseng pindang, sambel telur. Nah, niki lele.
Bungkus ke nggih rimangan. Mangke jan bungkus ke niki nggih Mbak sayur asem nggih. Mboten sasambel nggih ngoten niku. Nah, Rima gorengan purun, Mak. Rima mboten. Lah, nggih niku. Dene senengane ketoknya sing pokok. Nggih, nyun sayur asem. 3.000, 5.000. 5.000. Nggih. Matin nggih bungkus mboten Mas sayur asem. Sayur asem 5.000 untuk wah iki. Botok Mbak niku, Mbak. Botok landeng. Nggih. Met, Mbak. Niki pepes pindang. Pepes pindang. Ah nggih dibucali bitinge ben mboten nyogrok kancane. Napa meneh? Napa melih Mak Tin? Ponoke Tempe niku lha sekere ndene. Niki tahu isi, Mbak. nggih tahu isi. Kalih ote-ote. Nggih. Nggih, Mak, jenengan. Mak iki nek ditawani men gedhe-gedhe ya wes, Mak dhuwit, Mak. Ya niki, Mbak. Pinten? Paringi tahune niku 3 cobi, Mbak. Tahu 3. Nggih. Terus enten tempe tenan nggih 3, ote-ote 3, serba 3, Mbak. Nah, nggih, 3 semua. Nggih. Sampun. Sampun, Mbak. Nggih, mboten napa-napa lah nggih ngoten. Pun, Mbak. 17, 19, 20, 25, 25, 25, 30. Nggih. Oh, nggih. Pak, kuwi Mbak Repa. Oh, aku bukan masuk ya. Ki Pak Dene tadi udah saliman. Ngapunten nggih Pak De. Lho ki Pak Dene sabare ra kaprah. Nggih ngoten ku wanine mboten. Walah nggih Pak De. Sabar Pak De. Oh, walah. Oh, ya gak boleh ngono no Mbak Pak De no. Oh, walah Pak De ki sing sabar. Mpun izin Pak Dene saya kesini boleh. Niki lek nglondrekke niki lho, Pak. Nggih, nggih. Lemarine atik saged sempal, Pak. Nggih ngoten ditutuki kok. Ditutuki, Pak. Wingi nggih mater nemen. Mater diopahi. Oh, alah. Loh, niku kalih Intan malahan grenang-greneng wong loro. Nggih riyen. Kula kan mlebet niki wau, walah. Monggo, Pak De. Oh, nggih Bapak Rima Dien jenengan. Walah diresiki, Mak. Niki lho, Pak. Niku Pak Dene. Aku lagi iki, Duk. Pertama kali ketemu Pak Dene lagi iki. Pak Dene baik kok, Pak Dene. Sabar. Pripun, Mak? Iki lho niki lho delok diungkap. Lho diungkrah-ungkrah neh. Mamsek. Iki ya ki resik iki. Iki ya wis resik, kemule wis resik. Iku jenenge Mbak Repa, Dok. Iku jenenge Mbak Repa. Iya. Ditutuki. Mbak Repa klo kene lho, Mbak. Kene lho, Mbak. Kemarinnya kenapa Dek Mbak apa Mbak Satuki? Rima sakit hati. Sakit hati mbek sapa? Sakit hatinya kenapa? Jebloki Mas. Loh, kan nek ngomong ngono kuwi ku gak digebloki, itu namanya terus dituturi. Ben Rima tambah pinter, ya Kak? Nggak Kandhani, boleh Pak. gitu Kandhani, Pak. loh. Nggak boleh, ini kayak gini dirusak itu nggak boleh, ya. Nek diomongi Pak D, Didengerke. manut. Ya. Iku Pak D nek jek sayang namanya. Rima rasi sayang. Bajune sing bersih napa telas, Mak? Napa mengke di anu laundryke meneh wong wis ditata Maktin diungkar-ungkar neh pemirsa. Lho kok dikusungi rene neh. Ini mbok potong dhewe.
Kenapa tuh bawa potong? Ketemu Pak Dian nih pemirsa, ini baru pulang dari sawah. Nah, ini Pak Dian tadi bercerita, Rina kadung muring-muring kuwi ngantemi apa didobrak terus paringi sabar ya Pak De. Wes ndang tokno keluh kesah mbek maem, mbek Maktin. Wes curhat piye? Ndang curhat, Dok. Bendang brol. Pak D ini rumahnya sebelah ki lho, Dok, Pak. Sebelah kuwi bapake Rima iki, adike Pak D iki mau. Lah bapake Rima ya wis almarhum, ibuke ya wis almarhum. Nganti mam. Lho kuwi emang adike bobok, Dok. Adike bobok nek mbok tinggal dolan le. Lah nek adike dipangan yuyu piye? Bibi diwakam bibi. Gak boleh marah-marah ya. Wis sing pinter no, gak boleh marah-marah no. Ambo apaan tan kuwi mbok bukai roke? Kamu buka di sini apa ini? Kene lah nduk bubuke ning kene iki delok sing mesti anune Maktin delok. Kuwi nggo nurukno anake iki lho, Nduk. Anakku nek nangis. Nek iki sing bubuk ning kene. Walah dijupuki bantale dipindah ngisor kabeh. Wong piringe dienggo mame di napa Mak? Niki dingge ada hawuke. Nggih, Pak. Sabar, Pak. Listrik niku disempali sedaya tak anu. Listrik? Kemudian niku calokane niku tak. Oh, alah Nduk aja, Nduk. Colokane mbok sempali ya nyetrum Nduk engko. Setrum nyenane kok. Kuwi nyetrum. Walah nggih, Pak. Loh. Dia itu harus setiap hari bapak emang orang sing iso Lho, harusnya jadi paling. Lah nggih, Pak. Untunge mboten kesenggol, Pak. Kesenggol nyetrum, Pak. setrum lah. Nggih, ah. Adine pemirsa. Ajeng kula kakno sore tak lho. Mumpun disempali. Ngoten kok. Idune kan mboten kesetrum. Lah nggih, Pak. Guys, nanti Mam. Mam. Mbok mamku apa saiki? Mbok Mamku apa saiki? Bibi Mak. Bibi sapa neh? Ada enek Bibi, enek sinten niku mang jenenge Wahono. Lah kok jenenge akeh men leh? Goblok nana. Goblok nana. Walah diprotoli kabeh Mak listrik-listrik. Aku menangkap ya Mak ya. Piye, Dok, piye? Kayak wong-wong nggak ngendani ini kayak dengan kata-kata nada tinggi terus juga kayak kok iki aja nakal ngono tapi dia nganggepe awake dhewe iki wis digebloki jadi kira gak oleh langsung menilai oke berarti wong kuwi salah enggak jadi kan maksudnya orang ki bocah ngene iki kan ngono kuwi kan Mak dan dia tuh harusnya ki ada dampingan Mbok terus nggak boleh sendirian hidup Iya leh. Iya, Dok. Selalu dielingke dan diarahke kaya Mbak Intan ngono ki to, Dok. Ya bukane piye selalu tan engko bar iki engko terus ning memorine terus kados tercatat ngoten Mak. Jam yahmene aku wis wayahe adus, jam yahmene engko wayahe aku ngene, jam yahmene ki engko ngene ngoten lho Mak. Nggih memang nggih. Mbok Mam saiki apa nanti? Nah Mam. Udah kabeh Mbok. Nanti Iya sing sabar. Kuwi wis wangi, Dok. Kuwi wis bersih. Tanya Pak Dene wis maem po burung. Lah nggih. Pak De niki sampun maem, Pak De. Rima sampun maem. Kirangan kula nembe mantuk. Oh. Nggih niki dibetake anu maem kok Bukakno ya. Dibucal. Oh alah, aja dibuah, Dok, nek anu maeman, Dok. Yes, bukakno. Sik sabar, ada gorengan mbek lele. Guys, pemirsa iki aku ngeterke. Ngeterke anu apa selimut yang wis dicuci. Kok nang dienggo selimutan nek bengi ben gak kademen. Aduh.
Ora ndek pemirsa, Sambil-sambil ya. suaraku nggih ngeten iki bukan karena tak gawe-gawe, tak halus-halusno aku menggik ora, trek aku ya lagi lagi kudu menggik pemirsa. Tenan aku iki ndok pati yo pemirsa ya ora. Alah yo yo. Tak cukono tempe Bu. Apa nelpon mau no? Ya, nang nelpon. Kon nyangis. Belahan dhewe lagi usum pemirsa, aku sewengi pemirsa. Langsung ngombe bapak propen aku. Saking meruyang kene iki ruasane iki lho. Kados enten pasire, Mak. Kula maem sambel betul sambel panggang terus tak papa propen apa mama propen ngoten lho pokoke niku tak ombe. Mama Kinara. Enten mak obat niku. Ya nduk Pak ya. Lah enek obatku ya nduk. Ibuprofen. Papa propen no. Profen apa propen? Propen ngoten mak kula ngombe setunggal niku. Terus tak kuweroki ngoten niku. Kemeruyek rasane ya. Oh lagi usum. Nek mana? Yo, Mas. Anu. Telepon riyen ben mak. Wis jaga kesehatan semua iki pemirsa niki tenan kok kemeriak rasane awak adem panas. Ayo gak boleh nangis. Aja nangis. Gak boleh nangis. Apa kangen Mak Tien? Masak napa itu? Oh, nggih. Oh, cing mendek dong. Bu mau saiki popo? Tangane jesek entak jesek tangane. Wis gak boleh entan. Kono lho. Ayo jek kene. Ayo, kene. Tangan manis kene. Ya siapa ini kono? Iya mama sih Bu. Mamas. Ya wis ndang dadi mam. Ya kon neh nelpon neng kon neh kok kene sik wis sampe adike wis bobok. Wis kita dadi mam sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Matur suwun nggih untuk mbak-mbak Allah yang kemarin sudah menitipkan rezeki untuk Rima, dibelino kasur lipat, kasur pentol-pentol ngoten niku nggih. Terus ada bantal, ada guling. Terus cemilan-cemilan. Kena apa Bu Yuni mau gawakno cemilan sidik tok dan maem. Kemarin kan tak karo Maktin kesini ditumbasno jajan-jajan. Maktin kesini itu sudah tidak ada jajannya. Jadi saran dari pemirsa kalau ke tempat Rima bawa jajan secukupnya saja Bu ya. Bukan kita seuzon atau apa. Mungkin jajannya itu dibawa tikus atau curut kan kita tidak tahu. Wes Kakak no pitik. Kakak no pitik. Wes sing pinter nanti Mam. Walah enek anune Mak. Rambutnya. Rambutnya dhewe, rambutnya aja dimame. Berarti untuk rezeki kuwi. Rezeki. Gini pun ini biar anu Mak, saya tutup dulu. Ini Reva kan belum pernah Mak kesini. Lagi pertama kali Rine kesini. cukup Pak ya. Ora. Dene pinter kok Rine gak tak pilihno Rine. Wis Rine aja dimam Kak. Oh, Rine dibuat Ibu. Dah wis buat. Pon, tak buat Pon nanti gantian biar Mbak Repa kesini soalnya belum pernah kesini emang tak jak ayo Nduk mbok terno. Wes doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinter maam dhewe kok Mak.